gue pelayon. Apa orang masake wong ya? Semoga-moga selamat orang ada halangan apa-apa. Miris rasane ngatiku. Kira-kira piye ya? Piye bule? Alon-alon. Jalan apa ini? Putri? Putri, oke. Aduh. Duh. Ini putramu, Mijil Putri. Iya, Laras. Tenan, orang orang bagio mulia. Kejoba kowe, nyatane, arep rekoso kaya apa. Iki lahirnya pun nang jabang bayi, selamat orang orang halangan apa-apa. Lagi, ya. Mijil, nangis. Kene, maju kene. Apa kowe terus arep mulih ning omahmu apa piye? Kula pun mboten saged wangsul terus lajeng kula dos pundi kalian anak kula. Wis, ngene. Sapa mau jenengmu? Enok Santi. Enok Santi. Ngene ya, Enok Santi. Rehne nek nitik kahananmu, pratelanmu mau kowe dirampok bojomu saiki mbuh neng ndi? Mbok menawa pancen kowe ora wani bali neng omahmu. Iki umpama anakmu iki bakal tak undut putrane piye? Heeh. Aja kuwatir. Aja kuwatir. Aku kuwi patih ana ing Bali. Oh, panjenengan Gusti Patih. Iya. Yen sliramu upama arep nderek ngabdi ana ing kepatihan ya ora apa-apa. Ngetutke karo putramu nanging. Jadi gandeng menika pratelan panjenengan lan ugi kula nggih mboten saged wangsul. Nggih monggo kula caosaken. Ning kula lahir batin ora apa-apa. Saestu lajeng menawi anak kula panjenengan pundhut kula lajeng kados pundi? Ya ngene. Aku janji karo kowe. Rehne iki wis dadi putraku. Kowe aja pisan-pisan ngaku nek kowe iki ibune. Kowe aja pisan-pisan ngaku yen kowe sing lairke ponang bayi iki. Kula. Nggih. Kula mboten badhe ngakeni bilih menika anak kula. Ning ngendi? Ngendi durunge aku percaya karo kowe? Nyatane nek bocah mengko gedhe. Terus kowe ketrucut piye? Gusti Patih. Panjenengan mboten pitados kalian kula. Iya. Nggih. Amrih panjenengan menika sekalian pitados kalian kula. Kula mboten badhe ngakeni bilih menika anak kula. Mbok menawi kemawon kula menika ing benjangipun, kula ngakeni bilih menika anak kula. Nyawa kula ingkang dados tatawanipun mugi-mugi kula mati wonten ing Pantai Sanur. Ya. Percaya saiki Gusti Patih, aku percaya marang kowe. Nyatane kowe wis sumpah kaya ngono. Ning ya ngene ya. Redene bocah iki wis dadi putraku. Inggih. Mula saka kuwi sisan gawe kowe minangka dadi paksesen. Makaten. Bocah iki bakal tak wenehi jeneng. Tetengar. Ida Ayu Maruti. Oh, makaten. Rasane. Nggih remen sangen ngoten. Yah. Sakniki kagungan putra. Inggih dawuh. Rehne iki sih ana sungapaning Pantai Sanur. Saiki ayo bali.
Kowe tak jak ning kepatihan. Oh, mekaten monggo kula dherekaken. Monggo, Kang. Kowe kena cedhak karo anakmu. Oh, inci matur nuwun. Dari mana? Datangnya lintah. Dari sawah. Turun ke hati. Eh, ke kali. Ke kali. Oh, kali toh. Dari oh, mana? Oh, ya pada ini. Dari mana? Datangnya cinta. Dari mata turun ke hati. Eh, ayo. Ayo. Kok ya dipas gitu. Lah senada seirama anu lho. Lah iya. Nyambut gawe iki sing balance. Lah ya balance iki iso obah, dhuwur kudu obah. Nah, kuwi bareni neh ya. Adek kudu bangga. Mau awake dhewe ndase ning ndi kowe iki ya? Ya maksud iki awak karo nyangking ndas ngono lho. Lah, lek kudu gedhake lho. Kudu gedhake. Dadi urip iki kudu sing tegak ngono lho. Lho, lek apa aku iki mentelung ngono apa piye? Ora maksud iki lurus. Kaya pring. Lurus. Kaya pring ngono lho, lurus. Lurus. Kaya cagating. Nah. Cagating. Heeh, lurus. Yen dituthuk meting. Nah. Eh, ae yo. Ae. Aduh, ya Kre, suaramu ya bosok kaya segane iki kok. Ae dhewe sebagai rakyat Bali. Aku susah ya jajan ngene iki. Lah kok susah ngopo kowe? Keri. Eh? Keri. Lho jare urip iki sing digoleki keri. Eh, ngono. Iya no. Lho jalena wingi dititik-titik mlayu kok. Kok iso? Lah cari keri ngono. Ae dhewe kudu bangga. Bangga. Karena apa? Banyak wisatawan sing teko kuwi ning Bali. Oh, dadi ae dhewe kudu iso menyambut. Wisatane saiki iki banyak. Dadi ora menungso meneh. Eh, kuwi pekok ngono apa piye to? Lah piye? Maksude banyak iki akeh. Nah, lho la iya. Akeh kuwi ngak. Eh, akeh kok ngak. Akeh kuwi banyak. Banyak. Lho la iya. Yen banyak kuwi ngak. Ngat. Ngono lho. Iya toh iki malah mulai kan tak jebret malah. Ya. Ngene lho. Oke. Oke. Wisatawan sing teko ning Bali. Mergo apa to? Apa? Wisata alam iki sangar. Sangar piye? Sangar banget lho. Enek pantai. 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 Iya toh. Oh iya. Enek Pantai Kuta. Nah, Kuta. Wuh. Lho. Iya. Tenan iya. Adek bangga. Mulane adek iki iso kudu iso menjemput bola. Nah.
Ini kono enek, enek pantai Kuto, enek pantai Parangtritis. Tak waplok kowe. Kok iso teko Parangtritis iki? Parangtritis iki ndi? Kono. Jogja. Dingin Bali, Buleleng. Bali. Bali Kambang. Sementara wae dhewe Bali Kambang. Lah iya. Ade iki kudu iso menjemput bola. Bola. Kudu iso maca peluang. Lho, babalan opo piye? Ya maksude njemput bola ki ngene lho, ngene lho wae tak genahke. Misale. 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 Wulan sesuk ki sing rame apa to? Wulan ngopo wulan? Wulan ngopo? Wulan ngopo? Mateng ki jare. Lah gak karo sapa iki? Mbah aku ya ora roh kok. Kuwi ki nek ngomong sing cetha to. Lah wong kene lagi ngomong misale, maksude wulan ki sasi iki lho. Oh sasi. Sasi sesuk. Ku apa sing bakal rame? Nah. Apa sing bakal ngetren? Ning medsos kuwi diwaca. Wah, ning tenan kok. Lho. Nah. Dino iki. Piye? Kuwi ki wis racunan karo medsos. Sosmed. Kok iso? Lho, iki ning berita iki usum to. Artis-artis padu karo bojone. Lho moh kalah. Moh kalah. Moh kalah. Piye? Sore mau gelut. Apa iya tau? Lho, tekono. Oh, gelute mesra. Gelut mesra yo ndak enak kok iki. Kene ade kudu iso maca peluang. Nah, kuwi lho. Sing iso dadi pangan. Ya kuwi. Lah maksude dipangan yo sego. Bangsa karepmu kuwi apa? Yo awake dhewe kudu iso menyesuaikan padane. Padane. Padane kan akeh to wisatawan sing teko kuwi. Kuwi yo kudu iso dadi guide. Guide ki apa? Guide. Kuwi lho guide kuwi sing translator ngono kae lho. Guide kuwi di guide kuwi lho baru wisata teko langsung beret guide ngono kae lho. Kok gedhing ta? Nah, sikut lho iku. Dadi guide padane misale nek wisatawan teko. Heeh. Ah. Kuwi tukang ngancani, kuwi tukang ngandani. Oh, nek iki ki pura, nek iki ki pantai opo? Oh, berarti wisata wisatane ki dhewe ora nek kancane. Piye to? Awak dhewe ngancani. Maksude ki rombongan ya nyok. Lah jare kon ngancani. Ya maksude ki ngene lho. Misale kowe iki sak rombongan, aku sak keluarga. Oh. Lah aku kuwi sing ngarahke. Nah, ya ngono kuwi. Jangkrik. Eh, lah apa? Diantre. Aku sak keluarga. Heeh. Kowe sing ngarahke. Aku sing ngarahke. Lho apa apa aku katarak apa piye mbok arahke? Piye to iki? Teko rono ku ya ngerti wong wis teko wisata. Tek ketek. Yo, Bro. Maksude, kowe nek misale piknik kowe aku piknik ning Tawangmangu. Nah, lek ora apal to daerah-daerah ngono kuwi. Nah. Apal apa ora kowe? Apal Tawangmangu. Lho. Heh, ngomongke misale iki lho. Upamane. Misale kowe ora apal. Oh, oh. Nah, kowe ora apal kan mesti paling ora kowe golek wong kono utawa petugas. Nah. Lah aku sing diarani guide. Guide. Wah, wow, goblok ya tak kok Mbah Google ora apal. Nah, kowe tutut kono teko. Golek botol ne. Kok kono piye to? Golek botol. Maksude ngene lho. Jadi ning kono kuwi kowe dolan ning Candi Cetha. Oh. Lah Candi Cetha kuwi sejarah candi sing era zaman zaman piro. Kuwi ana critane lah. Nah. Sing critake gaete. Nah, ya ngono kuwi. Paham. Oh, kuwi jenenge pemandu. Lah ya kuwi bahasa iki gaet. Eh? Gaet. Ora ngerti Inggris mbok pemandu ngono lho. Ya wis pemandu, dadi pemandu. Pemandu apa karaoke apa pemandu yo. Apa? Tak titik untumu lho kok. Saya paham kok iso karaoke to saiki. Teko karaoke bareng. Lah karaoke pamiku. Sing jenenge wisatawan, nah. Kuwi pemandu wisatawan ki ya oke. Wis kene mbok genahke ra rampung-rampung. Intine ngene, nek kowe ra ngerti ki kudu sekolah. Lah iya, bener. Paling ora dadi pemandu kuwi kudu iso siji, maca. Heeh. Loro nulis. Nulis. Telu kuwi ngomong. Ngomong iso. Ngomong iso. Lah iso ngomong ta kowe? Di lambe kok. Nulis. Iso. Nulis, iso. Maca. Sithik. Nah iki. Kuwi salah besar kowe. Kok salah besar? Lha iya nek pemandu ki paling ora kuwi kunci utama kuwi iso maca. Padane kowe arep nendi ngono kae to? Diwaca sik oke. Lokasine kono. Kowe kuwi iso jelasi. Bla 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 ngono. Oh, kowe iso maca. Nek ben iso maca aja kudu sekolah sik. Kudu belajar sik no. Kudu sekolah sik. Sekolah. Iya no. Lah terus sekolah piye? Lah sekolah dhewe moro no nek guru. Guru. Ya. Wis sampe nang urung kowe. Guru aku. Sak duwe ade budal nang ngene sekolahan. Heeh. Melu aku kowe dulu ta. Padang gelem. Wah gelem no. Cocok iki. Madang gak? Madang. Apa-apa ki nek weteng wareg. Heeh. Mikir ki iso jernih. Ki sajake. Ya padang. Sajake buruse oke. Okay. Nah. Ning jenenge wong arep mangan. Tanggal nomok. Lah iya. Apa-apa ki nek direkasani. Mesti hasilnya luwe HP. Mangane luwe nikmat. Oh iya. Melu mangan. Ya no. Melu. Ya. Mangan kok ae dhek ning rumah makan.
Oh, rumah makan no. Ya gelem no. Gelem lho kowe. Ah. Melu aku. Iya, iya. Wah. Eh. Ngene opo-opo iki ambek kasan. Heeh. Mesti hasil apik. Kowe mesti enak engko. Aduh, aduh, aduh. Jabang bayi. Apa iki? Ku ana rombongan peteri sakmono kowe iki. Wet apa ta, Man? Peteri. Endi? Kuwi. Kowe iki kesurupan ngono apa piye? Kok kesurupan piye to? Lah wong ora neng apa-apa lho. Mereka ya dhewe iki direkasane sik gen engko mangane iki luwih penak. Oh, kocapane. Tapi iku mlaku dalan enek alangane ngono. Iya, iya, iya. Iya. Heeh. Kene wit ri sakmene gedene iki. Heeh. Ade kudu liwat kono kamangka. Nek ra liwat ra iso madang. Ya celuke bego ben dibego. Enek jaman tuh prawane bego iki apa madang? Madang. Dilewati. Oh, sepenting madang. Ya. Ning mburiku. Ya. Sing hati-hati lho ya. Iya, iya. Wong nek arep mangan direkasani. Iku iso dadi daging, pikirane iso jernih. Iya, nikmat. Nikmat. Biak sik. Oh. Kene wit ri akeh banget. Oh, alah. Jadi ceritane iki ngliwati ri. Ngliwati. Ngomong. Ya. Madang ora? Madang. Ndang nusul aku. Wah. Padha kowe. Ya no, nek awas rine wit ri akeh. Hati-hati lho, kene kecantol wek lho. Iya, iya. Mula iki jate. Eh, kowe iki jane nyingkirke ri apa biak saya? Ri. Oh, dari kok dingeneke iki apa ya enek? Ya di biak, biake muga benak kecat. Oke. Pengen mangan ora? Heeh. Ayo. La dala. Nah, ya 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 kuwi. Kuwi landep-landep lho rene kuwi. Nah, nek kecantol ya dedel. Kurang lunyur tak ibu itu. Lakon ngapa? Yo kau yo kancane wong mangan di rekasan ni sekoi. Lakon rekasan mana orang yang apa apa ni lo? Kenah nawa, kenah nawa. Kau capek ki arep mangan ki ngliwati alangan ki alangane ri ngono lo. Jadi kau yo pet modo aku karo momon. Iya no. Ngono ben modo. Arep mangan kok rekasan. Rekasan ben modo. Awas. Atuh. Kena apa? Bedah. Wong lho jaka jombong-bombong. Mlaku meneh, direkasani meneh. Adoh men, teman. Lho, opo-opo ki nek direkasani? Heeh. Insyaallah ki barokah. Ha iya amin. Nikmat. Engko gek-gek rumah makane Padang Bulan iki. Ora, nek iki genah enak tenan. Ki mergane rumah makan pilihan kok. Oh, ini ora pilihan ora mungkin. Aku arep ngejak kowe-kowe. Golek mangan kan ora mungkin to. Aku yo gur ngetutke awakmu kok. Hei, hei. Kene lho. Blandang wae. Lah kowe mega ora rating kok. Aduh. Mati tenan iki. Mati ra sido mangan, Mon. Kok ra sido mangan piye to? Jare mati. Iki kendala koyo ngene iki kendala iki. Alangan. Alangan meneh. Rintangan. Rintangan banyu kok sakmono gedene kaline luber koyo ngono kuwi. Wah, gek jembatane ambruk mung enek pring sitok tok koyo ngono kuwi. Wes, Mamon kocluk. Kok kocluk piye to? Lho, ora nek dadae to lho. Iki ki reka kocape etok-etok adek iki dikasani nek wis dilekasani kok insyaallah mangan iki barokah. Nah, aku melu. Ya ampun, gak piye carane koyo ngene iki. Kok geding aku. Ning awake dhewe iso ra iso kudu nyabrang. Kamangka ki delok engkas wis tekan rumah makan. Yo nyabrang no. Kamangka wote nggur pring siji tok. Piye? Wani no. Wani ya. Ora salah. Ning mburiku. Eh? Ning mburiku. Iki dalane hati-hati, mergone dalane licin. Licin. Iki lho, wote mung pring siji tok kaya ngene iki piye? Lah iya. Kene ngancurang hati-hati. Nggo arep madang e kok e. Eh. Bocah ono ngisore wedi aku. Heh? Bocah ono ngisore. Lah, lah. Pringe lah iki lho, awas iki bongkot lugu tok kuwi. Heh? Lugu tok. Atuh, eh. Lugu. Ngapure lah. Eh, gojek, gojek. Hei! Sing mbok gojek sikil. Oh iya. Nek arep madang sepiringe dadak nganggo gendeng bareng. Iya. Ya manut kulo sing bayari kok. Heh, aku lolos po. Banyune gede pian. Lah iya. Luber. Luber. Hati-hati, hati-hati. Iya. Ora enek udan, ora enek apa kok banyune luber iki apa ya enek. Bawa. Oh, cape. Madang, madang ora? Madang. Ayo ndang nusul. Awas, hati-hati. Keseimbangane lho. Tak idee ngene ben ora ubah. Nah, apa? Kepringe lunyu apa?
kok bolak balik aja toh. Yo. Awas, awas, nah. Nah, awas. Kesimbangannya. Awas, awas. Awas. Awas, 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 awas dulu. Rono kok iso rene lho. Iso mundur piye we? Arep rono wedi. Awas, awas. Eh, malah terbang gitu. Polos. Bawa buka kucek iki. Apa? Apa ya nek wong nabrak kok malah kaya bango. Tak jebret iki kapok. Ngapa lho? Kancane ngene nyabrang. Nyabrak kaya aku lho. Aku ayu bayu pen kok nyabrak. Ora tak kucek wote. Tenan po. Heeh. Kucek tenan lho. Iya. Kene nek ning go banyu ki ra iso renang kok. Awas, awas. Nah. Jadi. Awas, awas, sikit, sikit, sikit. Lah, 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 lah. Sikit. Loh, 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 loh. Sing. Loh, belaka. Lah, aku edan-edan itu. Hei. Jelingin nabrang ini saya yakin. Oh, kira-kira ini, mas. Ngatur keseimbangan, oh, Bok Deni, ya. Awas, sikit, sikit. Lah, lah, sikit. Nah, nah, sikit, sikit. Nah, masuk. Lah, lah. Awas, awas. Woi. Lah, ini, Bok. Kepleknya, ya hilang aku. Geruk, enak sih, gerumet. Apa ini mau? Eh? Apa? Cacing. Cacing pita. Oh. Melaku meneh. Eh? Dilongkas wis tekan rumah makane. Iki tenan porat apa pon? Eh? Keadaan ini kan pon. Nek ngejak kowe nek rabung sangko rumah makan sing paling enak ya moh isen to Kang. Aku iki dadi wong sukses soe. Wong gur arepe mangane kok mulek ae. Iki apa mau ditutne terus iki? Aduh ya ampun. Apa meneh? Warunge tutup iki. Eh. Warunge tutup. Tutup iki. Warungnya tutup. Oh, ora masalah. Ora masalah piye. Warunge tutup lagi do mangan kok. Wah, direwangi kita kene kok. Mangane kok diropel e. Saiki sing penting dhewe sinau sekolah. Aku sing rumangsa paling pinter ning ngene. Alah dadi to. Tak ajari tungkir sik. Eh, gurune.